banyu segara pur makmur ning tanah Jawa kemari Pak lo cinawi rakyat adem ayam ya penjenengan ingkang kagungan dalem yo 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 aman tentrem aman tentrem selir ning pantelo gende selir ing pantelo gende mandek ngodisit pirafan asik kesewen nggih Pak matur nuwun Mas oh nggih matur nuwun nggih Mas sapasih lagi nyapa prau layar praune kake nelayan ngawe amik lagi sregep nyambut gawe hasil laut pada makmur uripe pancen subur makmur ning tanah Jawa kemarepa cinawi rakyate adem ayem sor bleguk sor kowe dene pinter temen ngendang Pak nang omah ngendangi sapa sih cokane oh parep nyawerno nyawer gidir temen oh mboten ya ora apa-apa nggo ngemben-ben aman tentrem nah ya
Jajal ngono ngiping digawe sing sokok-sokok, keri kaya gue sokok-sokok, keri. Kayak kae nu sinang kae YouTube. Iya jajal. Lah iya kowe sing ngomong sokok-sokok penajagane keri. Arep kowe sing keri penajagane sokok-sokok iya kowe. Jadi temenku sokok-sokok. Iya. Ket tiru Lilis Karlina. Karnadi. Silir ning pante Terima kasih. Ki apa enggane satu sing enggane ming gebiar-gebiar tok. Mas, mani apa Mas? Mani apa? Apa satu sing enggane